Lagi ping pira ayo pancet ae watuk. Liyane ngombeni es ae. Mau nanya apa? Nggak tanya, Pak. Oh, enggak tanya. Buya tanya sedikit. Sedikit aja. Tanya. Bapak jangan memaksa saya untuk bertanya dong, Pak. Kan saya jadi nggak enak. Mendat jenara menter ditombak laka-laka dibedel ya mung jundil lho. Tari basane bisa mabur tanpa lar mletik tanpa sutang ning warung tanpa mbayar. Lho. Kere. Ben ora ben wis dino, ben wis. Sayang. Pak, kamu tahu nggak gendang bom itu? Tahu. Kok besar kayak kamu ya? Cakeme. Masih aku ke guding no bayangno langsing ngono lho. Besar cintaku padamu. Tak baca ndasmu suwe-suwe angel jamongan. Piye maksudnya? Jenenge kecamatan lo, kecamatan namanya Desa Pitu. Loh, kecamatan apa desa? Kocok ya teko kecamatan, teko desa teko kecamatan. Ayo medun ning kene yuk. Ya, Pak. Gelut. Ayo lho kalah mesra to karo aku lele. Lah nyapa Kowe karo bojomu ning kene kaya ngene. Lah aku lho karo bojoku ning pasar ning toko ning mall mesti tak gandeng. Oh sebab kowe mesra banget. Mesra apa? Agar tak cul ning jimuke apa-apa.